Panjenenganipun kagungan putra dereng to? Dereng, kula tesih perawan, Mas. Waduh guyu to sajae kok ora percaya doan yo. Saestu Mas Jarwo meneng ngono lho Mas. Aja ngomong-ngomong. Kok mbok menawane apa piyai Somo kadone sing ngersake. Lah iya. Dereng palakrama. Dereng tesih saestu tesih perawan. Nggih, mugi-mugi mengke enggal pikantuk jodoh. Amin. Wilujeng dalu sayang. Ngono ya. Deh. Sehat malam ini. Rapatek. Lah ngapa? Lah urung mbok kei kok Urung dikeki. Ya sesuk iku dalon-alon. Pinaringan asma sinten? Nggih nderek tepang, kula Eka. Mbak Ika asli Banyumas napa Kebumen? Asli sekang Kebumen. Oh, sekang Kebumen. Lah sarumpun lah karo Banyumas. Nggih sehat malam ini nggih. Mboten patek. Nggih, pokoke terus berkarya. Terus berkarya. Panjenengan niku salah satu pesindan idola kula. Ah tenane kok ya padha jenengan nggih salah satu dalang idolaku. Alah, ku ya mau ngeyem-yem atiku. Mboten lho saestu. Lha Mboten. mboten. Ganti to? Mboten kok mboten. Kaya kira mbute sapa. Terus Mbak Ika sakniki lenggah ten pundi? Wonten Gunung Sari, Ngringo, Jaten, Karanganyar. Warga Karanganyar. Nggih. Kula remen panjenengan mengelola paguyuban wanita mbok yang hebat. Kalau wingi ulang tahun ping pinten Mbak Ika? Ulang tahun ping gangsal. Ping gangsal sudah 5 tahun. 5 tahun. Nggih. Terus malam ini Mbak Ika, Nggih. kesan pesan panjenengan kangge warga Sumokado menapa? Kesan-pesan kagem masyarakat Sumokado menika luar biasa sekali. Nggih. Wiwit dukeng mriko, dugi mlebet mriki niku kebak full. Mirsani wayang nggih nembe niki lho. Napa? Lajeng mlebet niku rekoso dadak mbiyaki. Mbiyaki napa? Dadak jembengi anu lho niku. Hah? Jembengi dalan. Dalan nggih. Wow. Saking ramene teng ajengan. Nggih. Nek sing bedhug niku jembengi jarik nek niku. Sinten? Mas Mincu. Lek encuk to? Nggih. Niku bola-bali kerencak encuk terus. Nggih encak-encuk. Pesan panjenengan untuk warga Sumokado Mbak Ika. Pesan-pesane? Aku ki kok wis ngon kae pesan-pesan to aku jek pengen urip. Ningali kahanan Sumokado ki piye ngono lho. Wah wis. Tak kira aku kok arep kon ngkai wasiat to Jose. Aja. Nggih pokoke matur mbah nuwun sanget dumateng warga Sumokado ingkang sampun kersa nguri-uri lan ugi ngurip-urip kebudayaane awake dhewe. Nguri-uri ki sing piye, ngurip-urip sing piye? Nguri-uri kuwi ya iki ngopeni kebudayaan awake dhewe. Ngurip-urip ditanggap dadi para kanca-kanca sing do ora ndedit nek engko dadi ndedit. Nggih. Ngono lho. Dadi do urip ngono lho. Ya. Nggih. Matur nuwun. Terus pokoknya panjenengan ampun bosen-bosen mengelola kehidupan seniman. Oh mboten, justru karena di bidang ya kuwi lah pokoknya repot men. Di bidang kesenian itu saya pribadi itu bisa ngopeni keluarga, iso ngedekne anak, iso entuk kendaraan, iso entuk omah, iso entuk bojo. Perkara berkesenian. Perkara berkesenian. Termasuk kanca-kanca kita akhirnya ya ngono, yoga-yoga juga begitu. Nggih. Karena menjadi jalan rezeki kita semua. Matur nuwun Mbak Ika. Bali ning jati diri bangsa kuwi penting, Nduk. Apa ngono? Kagunan kaya ngene iki digali sangka nilai-nilai luhur bangsa Indonesia. Aku kelingan dawuh Swargi Bung Karno, Trisakti Bung Karno. Waktu iki Indonesia kondisinya sajake secara ekonomi sedang tidak baik-baik saja. Mula Trisaktine Bung Karno kena kanggo paugeran. Apa kuwi siji? Indonesia kudu berdaulat secara politik, berdikari di bidang ekonomi dan berkepribadian di bidang kebudayaan. Ngono.
Bidang politik kudu berdaulat, negara wenang ngatur pemerintahan dhewe klebu desa Lebak. Kuwi ya duwe otonomi kanggo nata desa Lebak kene kudu berdaulat secara politik. Ora kena didikte karo negara kono-kono. Lebak ora kena didikte karo desa-desa sak kiwa tengene. Mula kudu kenceng nggone nyekel peraturan desane. Ngono. Secara ekonomi Indonesia kudu berdikari. Berdikari itu berdiri di kaki sendiri kaya ajarane Bung Karno. Mula pemimpin kudu cedhak karo rakyat. Pemimpin kudu krungu panggresulaning rakyat. Pemimpin kudu gelem ngrungokake apa to panelangsaning rakyat. Ngono. Pemimpin zaman saiki nduk aja mung datang duduk dapat duit kaya mbiyen wis ora jamane. Kudu gelem terjun ke bawah. Ngono Pak Camat ya ngono. Bulurah ya ngono, saya Mas Eko kudu gelem medun ke bawah, ngopeni konstituene supaya besok 2031 iso kepilih meneh dadi DPRD saka Tawangmangu kene. Ngono ya, Mak, iki penting. Kudu berdikari di bidang ekonomi, nata ekonomi sing saapik-apike. Nglebak duwe potensi sing luar biasa, duwe umbul nglebak lan liya-liyane kuliner ya akeh. Wektu iki sing lagi viral Desa Mberjo. BUMDes APBdes Desa Mberjo ki wektu iki tembus 11 miliar. Oh, nek wis 11 miliar ki arep mbangun apa wae kelakon. Mula di kepemimpinane Buparti piye carane ndongkrak APBdes supaya rakyat nglebak iki iso sejahtera. Kudu berdikari di kaki sendiri. Ngono. Terus kudu berkepribadian di bidang budaya. Lho budayane awake dhewe iki diakoni kok, Nduk. Apa meneh wayang kulit kuwi UNESCO, Badan Pendidikan Dunia kuwi wis maringi sertifikat karo wayang Indonesia kuwi dadi salah satu karya budaya agung dunia. Besok tanggal 7 November kuwi bakal mengeti Hari Wayang Nasional dan Hari Wayang Dunia. Ngono. Aku lagi ngerancang wayangan 36 jam. Tanggal 7 karo tanggal 8. Yen kelakon kok mapane ana daleme Pak Ketua DPRD Jawa Tengah. Ana ing Suruh Tasikmadu kaya taun sing wingi ke wayangan 36 jam. Lah warga Lebak sing pengen nonton wayang serial Bratayuda wiwit ngarep teka Abiyasa Moksa. Engko iso rawuh ana ing Suruh Pendem Tasikmadu. Panjenengan menika kok iso luwes? Pripun? Iso luwes iso nggemeske niku jamune sopan, jamune apa? Kok ya jamune sapa lho? Jamune apa? Jamune niku seneng. Oh, seneng nggih. Seneng sing penting. Waton seneng awake sehat. Waton seneng awake sehat. Panjenenganipun kagungan putra dereng to? Dereng kula tesih perawan, Mas. Kok do guyu to sajae kok ora percaya doane lho. Saestu Mas Jarwo meneng ngono lho Mas, aja ngomong-ngomong. Kok mbok menawane apa piyai somo kadone sing ngersake. Lah iya. Dereng palakrama. Dereng tesih saestu tesih perawan. Nggih mugi-mugi mengke enggal pikantuk jodoh. Amin. Semangat terus nggih. Mbok pilih panjenengan badhe ngersake? Ngersaken panjenengan? Nggih. Kala-kala. Nyenengke wae. Sepun lenggah aku mesake bar lara kok.